Aja meri karo uripe wong liya, Nduk. Merga saben wong kuwi wis duwe wayah, duwe jatah lan duwe dalan uripe dhewe-dhewe. Kowe ndelok wong liya sukses, atimu panas. Padahal sing kok delok kuwi mung asile, dudu proses larane sing wis dilakoni. Kowe mung weruh wong liya ngguyu, nanging ora weruh pirang wengi dheweke nangis, ngempet susah lan nglawan kahanan uripe. Akeh wong iri merga mung ndelok padange urip wong liya. Nanging ora ngerti petenge dalan sing tau diliwati. Yen kowe terus sibuk bandingke nasibmu karo nasibe wong liya, pikiranmu entek, atimu sempit, lan langkahmu malah mandeg. Meri kuwi ora bakal nambah rezekimu, Nduk, malah mung ngobong atimu dhewe lan gawe kowe lali karo berkah sing wis ana. Sing kudu kok urusi kuwi dudu uripe wong liya, nanging uripmu dhewe. Wis tenanan durung usahamu, wis resik durung atimu. Gusti ora salah menehi bagian. Mung wae ora kabeh kembang mekar ing wektu sing padha, saben uwong duwe mangsa dhewe. Brongkanggo, yen saiki uripmu durung kaya sing kok pengin, aja nesu karo nasibe wong liya. Sing kudu kok lakoni kuwi sabar, Nduk. Elinga, Nduk, yen kowe terus meri karo uripe wong liya, kowe mung bakal dadi penonton ing uripmu dhewe.